Para sutresna budaya, kula pitados panjenengan nate mirengan sawenahing sedherek nalikanipun ngaturaken pangayubagya tumrapipun ingkang jejodhoan utawi ningkah. Lajeng migunakaken tembung nderek mangayubagya mugi jejodhoanipun kadhi mimi hamintuna. Ingkang badhe kula dedah sesarengan menika tembung mimi hamintuna. Wonten sawetawis derek rumaosipun mimi hamintuna menika naminipun ulam jaler lan estri. Namung handados ning kawuningan ugi pilih tembung mimi hamintuna menika saking tembung mimi. Mimi menika salah setunggalipun jinising yuyu. Dilalah jinising ulam ingkang kadhi yuyu menika ingkang pemastanan mimi menika gesangipun tansah sesarengan ing pundi-pundi ingkang lanang kaliyan wedok menika tansah runtuh. Lajeng menawi setunggal pejah, mila setunggalipun nggih lajeng pejah. Menika kados dene pangajap gegambaranipun tiyang jejodhoan mekaten kadhi mimi hamintuna. Ingkang kula sebataken menika naminipun ulam wujudipun kados dene yuyu. Ulam mimi naminipun ingkang tansah gesang sesarengan mesti jaler kaliyan istri. Lajeng menawi setunggal pejah, setunggalipun ugi lajeng pejah. Menika kados dene nggih pangajap rukunipun kados dene mimi ingkang gesang sarengan jaler lan istri. Tansah runtut gesang sesarengan. Makaten tumrapipun tegesipun pangajap mugi kadhi mimi hamintuna. Mimi ingkang hamintuna gesang sesarengan ingkang laras jaler lan estri tegesipun jejodhoan. Inggih mugi-mugi menika dados wawasan pangajap dumateng sok sinten ingkang gesang jejodhoan pindha mimi hamintuna. Ingkang kalanipun wonten ingkang nyebataken mimi lan mintuna. Senajan yektosipun naminipun ulam namung mimi. Mekaten mugi dados ing kawuningan. Nuwun.